Aku tak ceramah sih. Iki bahas, bahas organe wong Banyuwangi iki. Hei bro. Khusus organe Banyuwangi lho. Tak mengi. Lek aku ki lho ora menghina wong Banyuwangi. Yo ora kepo karo wong Banyuwangi. Bah pola tingkai koyo jaran ki. Bakok ketek meloncat rono-rono ki. Aku lho ora kate ngurusi. Justru Banyuwangi lho sing kepo. Setiap wong ngene-ngene dilacak, setiap wong ngene dilacak. Koyok sok hebat-hebat wae. Koyok wong ora arep bakal mati ye. Justru wong Banyuwangi njogo lambene. Nek ora gelem dibales ning omongane. Nek aku kurang gawe napa piye? Tanya lho aku, sing hina wong Banyuwangi iki sapa? Sing rendane wong Banyuwangi iki sapa? Ki ngalah rasa mampir ning berandaku. Gara-gara wong Banyuwangi lho aku dianu. Ki ngene cok, rasa ganggu uripku kowe. Sik doyan kontol karo tempek ngganggoni wong e. Kasang ganggu aku cok. Digasan sik anu sik ngerokok isik doyan anune lonte isik ngombe isik apa ganggu wong e. Ki ngene ya. Garai wong gegerai. Nikmati matane dapurmu iki lho bakal mati ya an. Khusus marai Banyuwangi iki. Ki ngene ya su. Aku lho ya ora menghina, ya ora ganggu, ya ora ngelokne, ya ora ngrendane, ya ora ngrecehne, ya ora bajak video, ya ora bajak kaset-kasetmu. Gegerai panggan. Apa orang puas? Nek orang puas mrene nang Hong Kong. Sing diganggu men TKW Hong Kong itu. Emangnya TKW Hong Kong mangan nguntal njaluk rakyate Banyuwangi. Lah ya ora to. Sahahae to. Arep jungkir walik kek. Melaging kek. Ngondol kek. Oh dosa ini bisa ngosong ini. Sing ngomong ya rakyat Banyuwangi lah. Pak ganggu aku ae. Kenge lesu. Sing lecehne wong Banyuwangi iki sapa? Sing rendane wong Banyuwangi iki sapa? Lah yo rene to. Aku Facebookan tak gawe happy dewi. Bukan tak gawe wong rakyat-rakyat pengikut-pengikut iki enggak. Kepo wae dadi wong. Wis ngene luwe kok tangku. Kenge lek khusus wong Banyuwangi gak ngali cok. Lek najis karo aku ngali yo. Gak usah mampir di berandaku. Kayak ngaji-ngaji di masjid kena lu. Masjidnya sepi. Urip sih pada nelongso es gua ya gaya sok pahlawan. Miskinnya ya. Baik.